Ayo, iki saiki gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mentara duduk. Yo yo ae kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Sapa sing turu iki sapa? Aku. Oh, Mbak Niken lagi. Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi lang tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Kene, Dek. Dek, kene. Ya, wong Nyapa ta, Le? Tok gebes-gebes iki apa, Dek? ah wong kok ayu nih. Ayu ta. Mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Iso pentung-pentungan ya. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Maksud Jebol kabeh ya baul ya. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, nduk Niken karo nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Ya, Go. Sang Dewi katon lam-lami hamba bermamangi semi harum kambangi melati dasar walati datari wong pegus sasat apiyoring kartika kadya puspita ing nindra anjang keping tresna Ayo Mas Gina.
nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kundang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, kula Mas matur Bayu. nuwun, kana Matur lepat nuwun pangapunten. sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sakiwa tengenipun tinebih no ing durga sengkala cinaket no ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga geng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken linen-linen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.